Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'da la hawla wa la quwwata illa billah. Para jamaah, alhamdulillah wa syukurillah. Kita sayutan sakal dengan jalan afiat. Mugi anggen datosaken grupnya sesaget kesan andi sa'adah minat dunia hatal akhirah. Amin ya Rabbal Alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Darwatul imani arba'u khisalin. Darwah puncak. Darwah ini kondisi yang ada yang dhuwur utawa nak cara gunung itu seneng pencet. Darwatun utawi puncak apa imani puncak keimanan itu arba'u khisalin itu ada patang perkara. Iki ge bekale urip. Jenengan kepengin duwe puncak keimanan, duwe keimanan sing dhuwur niki engko cirine patang perkara. Siji as-sabrul hukm, sabar marang hukume Gusti Allah. Senajan duwe penghasilan ora menentu, niki lak cara kula jeneng lak hasil ora menentu, pendak sasi kula lak ora iso nentokake. Neng masalah infak, zakat, sedekah sak piturute niki awake dhewe yo sak iso-iso kudu istiqomah. Ra ketang istiqomah wektune, ora istiqomah jumlah. Soalnya masalah jumlah niku nek iso ukurane persentase mawon ora pira nominale, ning persentase. Ning istiqomah. Wong sing istiqomah sedekah, infak sak piturute dalam semua keadaan mbuh niku kondisi kecepit utawa agek longgar. Ane iki wong sing sabar. Wis duit ra duwe, ndelalah neng sedulur sing njaluk namane. Mas utawa Dik, iki aku butuh tulung golekno. Ngono iki kan jenengan arep jawab umpamane golek dhewe lho aku direkoso ngene apa. Jenengan aja njuk muni ngono ngendak rekoso tenan. Iki wis sabar neng hukume Gusti Allah. Iki zakate iki so kira-kira penghasilan itu sebenarnya tak cicil lebih ngono ora apa-apa. Iki tak genjil zakat. Ngono ora apa-apa. Nek arep meneng sing ndek dhewe iki sik urung eneng tur iman-iman. Sing jatah Gusti Allah kok jebuke sik. Nggo sedulurmu sing mbokake ora masalah. Nyicil ngono iki nek cara kula ora apa-apa. Memang nak cara ulama, cara umum niku nak hasil runing tangan ya aja di zakat sik. Nek kula kula niku kadang nyicil zakat ahwa. Lah nek saya ora entuk yo ora apa-apa. Ben ge sedekah nek kula ngoten. Niku. Nek aja to nyicil sak lawas wae yo aja. Pokoke kowe entuk asal semene tak kongis iki sik aja ngono. Nek kula mau dhewe nek taun iki kok nyandak semene iki penting wis tak cicilke zakate semene. Kok taun kuwi ora nyandak ya iki ge sedekah. Sesuk wis anyarne, sesuk kudu diniat ngono nek. Niku. Sabrul hukmi. Hukume Gusti Allah iki dilakoni kanthi sabar. Hukumnya ora bermasalah sing wajib-wajib wae, termasuk sing sunah-sunah. Waridha bil qadar. Lan sira ridha marang ketentuane Gusti Allah. Sing wis kedadian sing saiki dilakoni niki qadar, ketentuan kok Gusti Allah. Lha kowe iki ridha, rila wae. Wis benak memang kondisi ngene ya tak tampone kaya ngene. Pokoke dibung e Allah terus apa nek Allah lae terus yulae ya toh e Allah Allah lae yulae terus apa deh kalau iya anggere kudu ngono kene marake atimu ki perah ngono perah atimu aja muni ngono kan terus meneng wae atimu tentrem wong kang gregane gur kalau kesah sombat sambat iki atine perah dhewe. Wong ora iso ngrasakne mate urip kok ora perah piye. Iku. Wong kowe iki nek kan didit ora kandha-kandha nek wong ngerti kok. Lah nek kowe kandha-kandha gur kewirangan. Apa nek kowe kandha ki terus tanggamu ya wis ngene tak kaya kowe ngono. Yo meneng wae. Wong kowe iki nek ngomong iki arep mangan segotok karo uyah karo apa ora nek wong ngerti. Lah sesuk nyaburi dadine gur padha kok. Apa ambune beda? Ora, ngukur padha wae. Dadi wis ora usah aja njuk ngandhakke sengsaramu, gur dijewang.
Rawurung ada gue kerembukan lah aku guru putih kau yang lebih dia. Gue konsumu gue batin lah kapokmu. Umpama nak tahu tu kandar ni ragu gue kau nyambut kau ini ora. Kalau gue enak ngomong dulu. Terus malah sempat serbuk. Aku kau nyebut aku tapi kerbau tak kau enak sih menunggu ya. Wal ikhlasu lit tawakkul. Nomor telu, ikhlaso karena tawakul pasrah marang Gusti Allah. Lemu ikhlas kok apa? Ning ikhlase gerkrana le pasrah ning Gusti Allah. Wong sing ora ikhlas iki ora urip lho. Nek iso ki jeneng iki bar tumindak apik apa ya ngapa? Kuwi iki nek urung iso dina kuwi lali, isuke tangi turu iki kuwi lali ya. Aja kok eling-eling wae. Kowe iki ngeling-eling ngamal apikmu, ku yo nglarani ati yo. Ketemu wong. Jelas wong iki kali jenengan ku mbuake di perkara gremeneng ae yo to. Mesengat nyukut kok akone ora semaur padahal ku jenengan bar paring sedekah nang dhewe. Kok jenengan iki ora iso pasrah kanthi tawakal. Kuwi kira-kira jeneng iki ngono ki terus piye? Karo wong e mau. Wingi bar kok kunjung ingkung karo tumpeng ini ketemu jangan ki gur menengai noleh we yura bu merga ke mikir liran didit apa ini nak tangga penajan lah merga liran didit mesti jangan ya nak wong sing ora ikhlas mesti temu ni adus dipunjung barang gura ke wingi de is lali kan ngono to iki sing kudune lali iki ya sing sedekah sing ngamal apik ku sing kudune lali aja wonge kon lali kok apa entah gue pun sempat rasani mulai lali kok dah itu dulu malah lali malah ngerasani semua nunggu itu tipenya wal istislamu lir rabbi nah terakhir nunggu kok pasrah marang Gusti Allah wi puncak keimanan itu yang papat nunggu jadi siji saro hukumnya Gusti Allah sedekah amal jariah amal sinapi ini tansah dilakoni ora kudu jumlahe padha tentu ning pokoke sak isone dilakoni wektune sing isa isti omah nomor loro ne rida ning kodhare Gusti Allah nomor telu ne ikhlas mergo tawakal marang Gusti Allah tumindakmu nyang Gusti Allah tumindakmu nyang wong liya iki pasrahno ning Gusti Allah aja kok etung kuwi kira aja ngitu tur etung mau ora kanggo ning arep Gusti Allah etunganmu kira kanggo. So iki umpamane hitung-hitungan iki diaturke ning jenengan niku. Jenengan mungkin lho, kula niku pas tanggal niku jane sedekah kula mboten mung semanten Gusti ngono kersa protes. Malaikat iki genti ngene, mbok dideloki kuwi guru, keterangan tidak ikhlas. Dadi iki ora dicatet. Ngono keterangane ngono. Iku dadi pasrah. Terus terakhir istislam, pasrah bongkoan, istislam berserah diri. Masalah gawe ning Gusti. Imam pasrah kirkoso. Tak kandhani wong pasrah karo Gusti Allah, kirkoso. Sebab apa? Lah kudu kabeh kondisi kudu diterima. Ya kondisi apik penak wae nrimo ya penak wae. Lah nek pas rekoso kok nrimo iku lah ya ngel. Nek awakmu ki anggere penak kelak ya lucahan pelacem penak kali ya dilakukan ya ngasih raka lingan karo apa karo nikmate Gusti Allah nek nanggere pas wis paejo gawe yang reneng duit rangkel kebutuhane pas akeh anak pendak dina njaluk duit aja iki kira-kira piye iki ngono ki arep istislam ngono ngono iki kancamu ngandane iki lho wis tok pasrah lah lek men ngundang andane kowe ngono ora ngrasake kaya aku kuwi kadang dikandani ngono nah iki dadi awak dhewe nak kepengin puncake manan iku dilakoni Al-Fatihah A'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.